saka Mak Toto Wiluyo. Ya. Nyuwun kembang rawe. Oh ya. Sing nyekar Mbak Tatin yang paling cantik. Iya. Ayo Tin. Ya. Nyambut gawene. Iya. Ji. Ketemu lagi. Naik ya. Lagi. Apa? Naik lagi. Ayo, wong panjaluke ya kowe terus kok ya. Heeh. Napa wae, Pak? Kembang rawe. Kembang rawe. Heeh, mengko ricik-ricik Banyumasan mudiar ora. Pinten to? Kowe kabeh kok. Nggih pinten, ha? 100. Kok mau kok 100 terus to, Pak? 200. Oh, 300 ding ding. Alhamdulillah. Oh, 400. Pulang kabeh? Ha? Pulang kabeh? Rampunge kowe kabeh. Ya, wis aku iki wong e penak kok. Heeh. Berarti mboten sangge bawa nggih. Kowe yo nganggo bawa kok yo. Lah napa? Yo nganggo bawa kembang rawe iki bawane apa kok ora nganggo bawa kok. Kok njur kepenak ora nganggo bawa yo 75. Kok mlorate keh banget. Ha ben corona kok. Ya. Nggih, kula tak anu niki nggih, Pak. Apa meneh? Napa sih? Ajeng bawa. Oh, saiki sinden iki cekelane HP jan kaya penyanyi anggere muni lali kok. Buka HP. Ya. Nggih, iki nganu nggih, Pak. Apa jenenge? Kulonan apa jenenge ya? Kulonan. Memanisi. Dibake kembang rawe. Ya, monggo. Ya. Aduh, Mas Jin. Iya, motor.
Hey!
sampe au au. Lah aku mendem lho maksudnya. Hah? Kok mendem kendangan kuwi lho. Ayo Den kok. Mengkari tok jogeti penak kowe iki jogeti rasa dadak ngoyak kendang. Iya, lah aku wis arep penak ngene-ngene kok dadi banter banget. Ngene iki piye? Lah ya ngono karang variasi kok. Ya variasi ya kena ning mboyo Kang Senan lho ben aku ketok iso joget ngono. Lah wong kowe iki asline sing ora iso joget iki kowe. Dewane sing joget mau ikang. Wah, apik banget mesti. Dasane iki sing ngendang sentimen ora aku. Ya ora kok ya. Nek sing ngendangi kae mbok saka ngarep tekan mburi tetep pelan-pelan ngono kuwi. Nek aku lagi arep tanganku wis madeg ngene lho. Kok dadi ngene-ngene? Kudune kan penak banget ngene-ngene iki ya. Coba. Jang. No. Tangane Tatin kok nek ngene. Kendangmu aja tok gawe werna-werna. Dek jarene muni penak banget ngene-ngene. Coba. Enggak usah. Ah iya. Ayo toh. Ah, jauh penak kendangane Den kok iki. Terus aku pilih juga. Ayo toh. Ngene mau. Heeh. Iya. Wes. Wes sok bener wes. Lah ngapa? Soale ulane ndak do teko. Apa ana ula? Iya. Nah, modelmu kaya ngono jogetane. Iya. Wes, kuwi mau apa? Kedere kembang rawe. Nyong. Janji adalah utang ndak? Ya mana? Terus. Hah? Mau cari 400. Tak omongi pajak. Pajak lebih besar lagi. Pendapatan ki pajak. Anak kowe ora pajak aku apa kowe arep joget nang kene dhewe tanpa ana panggung? Jenengan ki ya mbok aku ki ora tau nomor. Kancane. Kancane ngopo? Dikeki genti engko. Rasah. Wuluh.